tuan rumah. Suryo saking Bango, ugi para youtuber, Mas Kobar, Mas Dendi, Mas Katek. Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Wising tahan rasane. Hei, asing, asra dewa, jos. Terima kasih.
Thank you.
Bapak donge makaran. Sugeng rawuh saderengipun kula aturaken kagem sedaya para pandemban ingkang sampun sowan, kagem sedaya para rencang YouTuber sugeng dalu. Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Iki kang pungkasan nggih. Pungkasan. Disambung mangke. Urip sun lagi titik.